Tumunggah joget niku wah jan seneng banget karo Mbak. Kagum karo Dut nggih ngeten niki wae. Ngantek kuwalik barang ya ora krasa. Lah iya. Terus dadi pasar kobong. Sketsa wae. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Nggih, pancen menika kula sampun terkenal selebritis wonten. Selebritis ora silet British. Selebritis. Kaya porange Pak Sujito iki. Heeh. Mula mbak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Iya nyawang jogetmu nadyan to nuwun sewu wujudmu iki kaya Dangkel Jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona lho Kak karo kowe iki. Berarti niki kaya Dangkel Jati ya. Deloken to. Nek sing mriki kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ya ning ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ngajeni piye to Pakde? Panjenengan ki tak tresnani. Ya nek mlaku rasa gandeng ngene. Nang apa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune. Pareng ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kae kaya wineh porang sing iki kaya Dangkel Jati ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Mbak, Kencon. blasteran ya? Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa? Do you speak Java? Little. Sedikit. Little body. Oh, little Apa body? What little body? Sedikit. Oh, Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit kelebon. Ya, ya. Dadi ki asli blasteran bapake Cina, ibuke Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo kayak gitu. cik gitu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Ciduk. No
hasbunallah wa ni'mal wakil nikmat ini no Gini. Enggak gini. Bintang tamu nang ngisor. Sepisanan saurunge Mas Gareng tralala gatra heeh karo Mbak Eka uget-uget sing wis kepareng mangarsa diaturke lelagon nduk lelagon ya apa lagune untuk anak Mas Sugestian Dirga Pratama ya kuwi lagune anak soleh. Oh anak soleh iya ngono ya sing ngaturke sapa kabeh paranggana Dwija Laras Indonesia taturi jumeneng. Oh ngono ya. Heeh.
Ngestoke dawuh. Monggo para kanca. Duit Laras Indonesia sing bengi iki komplit-plit ora ana sing pamit. Iya. Iya ya ah. Patok Bangkrong Waranggana ya 7 iki. Heeh. Sentek 7 rantek ya 7. Oh ngono ah. Ya diaturi jumeneng lagune Anak Soleh. Oh Anak Soleh. Heeh. Monggo so. Pun aturaken kuson kanggo anak Mas Sujistian Dirga Pratama. Oh ngono ah. Ya. Monggo. Soleh iku babat bacane mukmin hanuting syariat
Alhamdulillah engko sasi Juni iso sowan ning Gemarang meneh. Oh iya, ngangeni kok iya. Lah iya, ngangeni pancen maraga ana kene walaupun situasi hujan sore mau tidak melunturkan semangati para warga masyarakat nggone nresnani kelawan budaya uga ucapan terima kasih mbok menawa rawuh ingkang ngasta kepala desa ana ing Durenan. Wah, Pak Lurah Durenan. Ya. Mbok menawa keparang rawuh aku urung nate ketemu kelawan panjenengane. Urung nate pinanggih kelawan Pak Kepala Desa Durenan. Oh, ngono. Nanti ketemu ana VCS. VCS ya apa? Video call seduluran. Oh, ngono. Karo VC-nan karo aku. Kula Pak Lurah Durenan anu Pak Kangko. Oh, nggih Pak, salam kenal nggih Pak. Iya, heeh. Pak Lurah nyauri, nggih Pak Kangko matur nuwun pangapunten, desa kula niku lek bersih desa mboten nanggap jenengan, nanggap Dalang Cahya Kuntadi. Oh, Dalang Cahya Kuntadi ki sapa? Mbah aku ora kenal Dalang kok ngendi kuwi. Karo adike ora kenal. Ah sing sing selong ngene kan, Nduk? Ya, diseseli lah ya. Ya. Ngono ya. Wis alhamdulillah. Ya. Ya, coba iki gandeng enek Mas Gareng Semarang. Anu kok Semarang. Wonogiri. Lah omahe pindah-pindah kok. Lah aku dadi bingung kok. Nggak meneng Palur. Ya. Terus bojone dipek wong terus pindah ning Wonogiri. Lah iya, heeh. Dewas mak teratat. Gareng Semarang ora. Gareng Tralala kuwi Wonogiri, saking okehe gareng ya heeh. Wis gareng sapa wae sak donya. Wis tau melu awake dhewe. Oh, ngono. Mas Gareng Tralala mbiyen wit babat-babat ya karo awake dhewe. Terus ana Gareng Semarang ke genah kulino karo awake dhewe, Mas Sumar Bagyo. Ya. Terus Gareng sing lagek naik daun, Gareng Jajak saka Purwodadi ke ya kulino kelawan awake dhewe. Oh, ngono. Urung Gareng Wonosobo, Gareng Widi ke ya wis beberapa kali karo awake dhewe. Ya, ana Gareng Batang, ana Gareng Cilacap. Oh, ngono. Gareng sing rong tau karo awake dhewe ngur siji. Gareng sapa? Gareng Pariun. Oh, ngono. Kuwi rong tau tenan nduk kuwi. Oh, ngono. Rong tau. Iya. Gareng Pacitan ya wis nate. Oh, iya Gareng Bejen, Mojiroji. Alah. Wis kan dhisik nduk. Oh, iya. Saiki gareng-gareng do kuncara do laris-laris. Melu seneng awake dhewe. Iya. Ya Mas Gareng jumeneng Mas. Ya. Sugeng dalu Mas Gareng Tralala Wonogiri. Sugeng dalu Pak Anom Dwijo Kangko asli. Asli piye maksude? Nek asli iki meneh anak sing palsu. Ya ta? Mboten nggih mung setunggal niki Pak. Nggih. Alhamdulillah sowan malih wonten Durenan Pak. Sik. Non. Ngendika kuwi lek mesti anu to ana dasare to. Sowan malih nang Durenan iki berarti kamu tidak pertama kali. Alah Pak, ten mriki niku ketung pun ping 5 napa ping 6 niki lho Pak. Oh, ping 5 apa ping 6? Nggih. Weh, Leres niku. Weh. Oh, riyen lah ya karo Pak Kangko. Heeh. Terus keseselan Adilanang sing jenengan ora kenal dalang sapa kuwi mau. Oh, Cahya Kuntadi. Niki melih. Heeh. Terus campur sarinan tengene Pak Agus, tengene Pak Purnomo. Ya. Andani wis ping 5 napa ping 6 niki nganti. Nek nganti ping 5 ping 6 sampean ditimbali mrene tegese masyarakat wonten mriki niku tresna karo sampeyan, ngono lho. Siji tresna, loro pancen kula iki pilihan, Pak. Wah, pilihan. Nggih. Ya itu yang bagus pilihan. Pilihan sing paling murah dhewe. Ya ora ngono. Ora ngono kok. Wah, ping 5 iki Durenan meneh. Heeh. Sing tak apali lek Pasar Kobong lah, gran-gran pasar Kobong. Kok iso Pasar Kobong? Apa? Gosong.
Lah iya nggonku kono iki nek kobong dadi gosong kok. Oh iya bener. Pasar gosong nggih. Heeh, pasar gosong. Niku wau Pak. Nggih. Masyaallah. Heeh. Paribasan wong dodolan iki sarep adol apa lho Pak Nes ping 5, ping 6 lho Pak niki. Ping 6 iki ya. Ping 6 niki. Heeh. Ning ya sing baku dadi sedulur ngoten mawon. Iya heeh. Nah, Nek rasa medulur apa kelakon sing aku dalem nimbali kowe ya to? nggih Mas Jito. Heeh, Mas Jito. Wis kenal ora? Ya sampun pun akrab kalau Mas Jito pun akrab pengusaha. Pengusaha apa? Selebriti porang iki Mas Jito niku. Napa nggih? Nggih, ketuane Mas Jito, Pak. Weh, iya. Makmur mergo porang niku. Iya. Wong dhisik ora kenal porang ki nggo apa ora kenal gitu. Sakniki porang niku dadi selebriti. Weh. Carane wong iki dadi artis Pak sakniki porang niku. Porang kuwi ya. Banyak dicari. Weh. Mula teng mriki dibudidaya kanthi becik kanthi sae kangge penguripan nyatane alhamdulillah. Jaya porang wonten ing mriki, Pak. Terus yo sehat ning awak ya to. Sehat alhamdulillah. Sampeyan ngerti ora? Nun. Sampeyan didare niki acarane apa? Acarane netake tole Sapa jenenge? Sarji. Sugestian Dirga Pratama. Lah nggih Dek Sujirstan niku dolanane karo Sarji. Sugestian. Sujestan nggih. Sus Jes Jes Ti Yan. Sugestian. Sujestan nggih. Pehangan bento. Su Jes Ti Yan. Sugestian. Sugestian. Nah bener. Masa yang ngono ya Pak? Iya. Ora apa-apa ya Pak. Derek urip Pak. Iki lho jeneng cah-cah saiki ya to. Cah-cah saiki lah jenenge modern mengikuti zaman. Nggih, Nggih, manut zaman kelakon. Manut zaman. Biyen nek jeneng lahir cah lanang kok dina Rebo, ya jenenge Rebo. Ya Rebo. Lahir kok pasarane Kliwon, ya jenenge Kliwon. Jenenge Kliwon gampang-gampang. Iya, pomo nek wong lahir wedok pasarane Legi jenenge Legiem, Legina. Nek saiki dijenengne apik jenenge becik sing sesuai karo perkembangan zaman. Wah, tegese niku wau Dek Sugestian. Heeh. Dirgantara Dirga Pratama. Dirga Pratama. Iya. Dirga Pratama iki maksudnya sok mben iki kuncara mumbule dhuwur teko Dirgantara lho. Iya bener. Ngono lho Pak, ngono lho Pak. Iki dadi anak iki apa wong tuwa jenengke anak kuwi mesti mawa pendonga. Asma Kinarya Japa. Jare tanggamu ki enek sing jenenge anak ngawur ki enek ora? Enten. Sapa? Mula nika jenenge Darwin. Anu Darsih Pak, Darsih. Darsih. Nggih. Heeh. Mudarsih. Dadi metu niku mboke mudar sesisih setruk Pak. Lah iya. Zaman dhisik kok ya ngoten niku. Heeh, enak. Niku jenenge anak ya sederhana gampang. Oh, kowe jenenge anak apa? Mbetu mbarep lanang tak jenengke Waloyo. Muga-muga uripe Waloyo sehat walafiat bergas ora enek alangan apa-apa. Heeh. Wah, anggere step apa anget sithik step, kudanan step. Kowe berarti dongamu kanggo jeneng ning anak kuwi ora mandi. Ya jane tak dongake Pak, tapi ya kuwi mau karepe donga ki apik ning kondisine anak kaya ngono. Akhire ya piye carane dibudidaya. Iya. Aku matur karo mbae, bapake anakku kuwi. Iya. Jenenge kon ganti. Ganti jeneng. Tak diganti sinten Mbah? Jumali. Ganti Jumali. Malah tambah nemen stepe. Akhirnya terus sowan Mbah Kiai, Mbah Sukron Suwondo. Wong Blitar. Ya. Terus sowan Mbah Kiai. Terus jenenge Tus-tuse Kiai sing ya, ya. Anu le jenenge Jumali ki wis bener ning diwalik wae ngoten. Diwalik. Nggih. Diwalik piye? Dadi ora Jumali ning li maju ngoten Pak. Mari Pak. Mari ya. Ya gur mlakune ngene Pak. Wong ya li maju kok Pak. Mlakune. Ya. Lah iya. Mas Sukron Mas. Heeh, li maju ya. Nggih, Mas Sukron. Saiki wis gedhe wisan li maju. Lek nyeluk piye kuwi? Ya li. Oh. Li ngoten. Lah iya, biyen nalika cilikane Tole Sugestian, nggih. Ki lara-laranen. Padha karo anu Jumali iki mau Pak berarti. Oh, lara-laranen. Lara-laranen. Lah ora mau tambakne ning tanggamu bidan kae. Anu, iki ya nggih mboten Pak. Mboten. Nika lak penyakit luar Pak. Oh iya. Ora nyambung Pak sampean. Ya wis. Masa kon ngemut dase. Ora nyambung Pak. Heeh. Dongane nggo apa? Nggih Tole Sugestian. Lho iki dongane iki diamini wong sakmene kae mergo amine wong 40 ki mandine kaya dene wali siji. Nggih. Dongane Pak Kangkowo nggih pun jangkep ning kula mung nambahi kemawon. Muga Dik Sugestian
dadi putra ingkang soleh. Piguna tumrap nusa lan bangsa, piguna marang agama lan masyarakat, tak dongakno dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Taruna ngungkuli bapa iki tegese sak sukses-suksese wong tuane, sak mulya-mulya rezekine wong tuane, sok mben isih luwih sukses, isih luwih mulya rezekine uripe dik. Sugestian. Sugestian niki. Ya. Dadi kasuksesane wong tuwa dilemparke utawa dilunturke ning anak supaya lebih sukses timbang wong tuane. Tur luwih sae. Luwih sae. Kudangane wong tuwa lak kabeh mesti ngono to. Nggih, ora nek kok wis men lek dongake uripmu blesek lak mboten enten, Pak. Ya. Dadi kudu luwih apik timbang wong tuane. Bener. Ten selebriti porang. Slewit. Oh nggih, maksudnya apa? Maksudnya apa wi? Artis porang. Kene iki ya. Nggih, porang. Iya. Ngono lho, Pak. Nggih pripun? Lah ya perang kuwi mau. Nggih, matur nuwun Pak Sujito. Terus Mbah Kakung, Mbah Pono. Mbah Pohno. Kanthi ngluwari nadar ujar. Sampun kasembadan. Sampun sah sampurna nggih Pak, wawun dikrarke sore wau. Leres. Tur ya wis betot utawa ngeret kupat luar. Nggih. Sebab anu beras kunir niki Pak. Ya. Pun ngantek blasah ten panggung. Bener. Muga karya ayom-ayem tentrem keluargane Mas Jito sekeluarga sadun saturun. Tebih saking sedaya godha rencana caket bagya mulya pinaringan slamet donya akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Betul. Nek berarti lek sampean rene iki dalane apal nemu. Apal, Pak. Dalan munggah ki mau. Nggih apal. Dadi nek iki sejarah. Nek sing wayangan adike panjenengan. Niku riyen kula saking transit dugi lokasi niku ngojek. Nggone dhuwur. Kene Mbah Singo sinten Pak nika Pak? Dhuwur ngoten. Lah sing niki wau nggih tebih melih 600 meter mlaku saking perapatan mriku wau Pak. Pos rondo mriku wau. Ya. Sudah hujan becek nggak ada ojek ini ya. Kayak mriki wau mriki ya. Iki mergo ya kuwi mau kathahipun ingkang lalu lintas. Betul. Jagong utawa nek mriki basane apa? Buuh. Teng daleme becek. Teng daleme Pak Sujito. Dela Tresno Pak Sujito tamune kuwathah lho. Domongi kok. Nggih, luar biasa. Minangka bukti lek panjenengan iki lek tamune kathah kuwi serawunge becik silaturahmine apik ya ta? Nggih. Nek serawunge kurang becik, serawunge ora apik, mesti sing rawuh tamu undangane mesti ya sithik. Leres. Mergo serawunge jembar kancane akeh, dulure akeh, mula duwe gawe kaya ngene iki tamune tanpa kendhat. Nggih ta? Cocok Pak. Nggih. Ya. Duwe gawe kula nyebar undangan 4.000 Pak. Sapa? Kula nek jaman kula ndek gawe niku nyebar undangan 4.000. Kuwi ya teko 4.000. Mboten wong kula daleke perapatan sapa sing gelem kula kan jikuk. Oh nyebar undangan kok ngono. Dadi sebar. Heeh. Disebarke. Ya sae sementing ngarep lan burine pinaringan rahayu wilujeng ning sampe kala. Ngono lho. Intine lak kuwi. Nggih Pak, amin ya rabbal alamin. Durenan nggawa berkah nggo Pak Kangko. Apa? Lah nyatane ya wis entuk panjer meneh. Oh ngono. Kita wis alhamdulillah. Ternyata banyu durenan ki nguripi nggih Pak. Nguripi bener. Nggih, nguripi tenan. Dadi neng gelem ngombe banyune kene rezekine bakale akeh. Amin. Nah, Dwija laras sak Pak Kangko rezekine tambah kathah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nggih. Iki lho, iki ya ditunggu-tunggu. Mbak Eka prihatining sih. Oh niki. Iki selebriti porang niki Pak nggih. Ya. Slendur Mas. Ayo langsung seragenan cewek gaul. Ayo Mbak Eka uget-uget. Ya. Coba kaya apa? Langsung dandut ya. Ayo Mas Guru. Ya kaya apa? Seragen ki. Eka prihatining sih. Made in Seragen, Jawa Tengah.
sing padha nyedhaki ngisap sarine kendang mesti sore rambute abang ditato alise sing gandhengi saben dina seje gonta ganti pacare Kerajaan Kobes suwi laroh yen nganggo cewek-cewek gaul ngisaran dhuwur kabeh gaul ya aku sapa wae sing ora tragukan nyawang bokong badine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan nyoke mas yo nyoke kowe disewangi ibarat tebu kowe sing padha nyedhaki ngisap sarine kendang lihat pasti sore rambute abang sing gandhengi saben dina seje gonta ganti pacare sing ora tragukan nyawang bokong tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan saking jogete kuwi sesuai karo irama. Nggih pripun? Mbah Kakung Pak Dipade lek nonton jogete kaki sing mirsani nganti ora krasa mbuh sebabe apa lek ngrokok nganti terpukau nyawang kowe lho. Sing nom-nom mriko, Pak. Piye? Begitu munggah joget niku wah jan seneng banget karo mbake. kagum karo Udut nggih ngeten niki wau. Heeh ya kebul. Ngantek kuwalik barang ya ora krasa, Pak. Lah iya. terus dadi pasar kobong Sekeca weh hebat. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Selebritis. Apa ngene ta? nggih pancen menika kula sampun terkenal selebritis wonten Selebritis. Selebritis ora selebritis. selebritis kaya korange Pak Sujito iki. Heeh. Mula ambak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Iya nyawang jogetmu nadyan to nuwun sewu wujudmu iki kaya dangkel jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona lho Kak karo kowe iki. Berarti niki kaya dangkel jati ya. Deloken to. Nek sing mriki kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ora enek sing menake atiku belas.
Kene ngelokke Dangkel Jati. Kene ngelokke Winih Porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel Jati nek wis diukir ning Jepara, dipelitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho, porang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak, keweh-keweh bedol niku 15.000 lho Pak porang niku. Kaya ngono ya. Ya ning ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Ya nek mlaku rasa gandeng ngene. Nang apa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune. Pareng ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kae kaya Winih Porang sing iki kaya Dangkel Jati ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya tak sanjung-sanjung selebriti yang sedang naik daun. Betul. Apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Eka ki wedok ayu. Uget-uget kuwi Kewan cilik. Kewan cilik sing Ya lek joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. luwes. Iya. Luwes ya mitra barang swalayan. Kae lak nggon belanja kuwi kaya. Ya aja ngono. Tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik. Ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ora duwe Pakde, Aku ora duwe Pakde, kowe ya Pakdeku. aku mbok anggap Pakdeku dhewe. umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap Ya bapakku dhewe. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku pamane kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso nghibur aku. Iso mengganti. Ora, kowe mau arep muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya ya asline arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Pakde iso dadi kirikku lak. Asline ngono parah. Aku marah no Pak. Marah. Marah no. Sebabe? Semene iki wis ora kirik, malah wis asu Pak semene. Kowe iso ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Rawuh kene wis ping pira? Peng wis kuwi mau wis peng bola-bali nang kene, Nduk. Mula jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pakde Garangan Tralala ning endi-endi YouTube. Wah wis Omongan kondang salah. karo Omonganmu ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pakde sapa mau? Pakde Garangan Tralala. Nek jare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan, Surakartan. Lek Sragen ya Sragenan. Nek pamane Semarang, Semarangan. nek Gareng ngono kok yo. Oh, dadi nek Solo, Yo Solonan, Sragen, Surakartan, Sragenan. Yogya, Ngayogjan, yen Ngawi. Ngawi kuwi. Yo sok gak mesti Ngawi iki kadang yo piye Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Piye? Karep metu arep muni ngawinan nek kok bisa. Ora Jawa Timuran. Nek ning kene wis ping pira? Daerah Durenan. Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok Pak. Alhamdulillah. Ning Durenan. Hitungan. Sapa ora kenal Eka? Sing kae. Lho. Nggih, pisan iki dadi Agak bisa toh. pun ping kalih derekne Pak adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. Itu tadi Pak. Kuntati ganti toh? Itu tadi Pak. Nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Belum. Derek perkenalan wonten mriki wonten dalipun Pak Sujito. Nggih, Pak Cito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lak kabupatene. Danipun inggih. Heeh, Saking kecamatane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane? Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Mongko sak ngesore desa ta senten? Dusun. Dusune ngendi? Dusune aku mulai saka Sragen. Heeh, kotane Sragen. Kecamatane Sukodono. Sukodono Mesti kecamatan. Pak Camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahane Baleharjo. Baleharjo. Dusun.
Dusune jumbleng. Dusune jumbleng. Heeh. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng jumbleng kok. Lah jumbleng arek ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya perang ngono. Ya ora ngono, kok iso jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya, Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae wis pindho ya ning ngono ya. Isine foto telek tok. Nggih. Aku takon wong arep ngene ka. Aku wis 2 kali ngene ka. Arep teng anu sampeyan tindak ning ngene iki. Jumbleng. Dek ora ngerti. Anu daleme Mbak Eka prihatin ning sing niku pundi? Eka prihatin niku sinten to, Pak? Anu Eka uget-uget ora nek sing kenal. Bareng aku takon, Eka Jumbleng. Wong mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah iki. Ngono wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu panjen yo dusune dusun Jumbleng kok ngira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokoro lho, saka pos kampling. Wah. Hebat aku. Sinten iki? Wah, kula bintang tamu ngeten. Ah iya. Terus diterke oleh Pak Emriki. Mume lak Pak panitia to. Panitia ngeterke. Aku diterke hansip koyok maling aku tenan. Iki tekarak rene. Ah. Lho, wah mlakune waduh, Pak. Aduh iya. Aku mau kemep to, Pak De. Heeh. Tak bisa tujuh laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mapku sik bablas terus. Wis sik rene. Untunge aku mau numpak mobil mereke apa mobilmu sesuaikan apa? dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereke Vespas meng. Espas. Hah? Espas. Vespas. Ora Vespas. Ora enek sing isane nunut. Espas. Kuwi mobilku wis ora iso dinyang. Wis pas regane. Wis pas. Kok iso ora mobil Vespas iki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Oh, mobil carry. Ndang kayak apa? Mobil Enak mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpaki Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, numpak sah Banyumas ya to? Innova. Oh iya. aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik Lebon kok. Bener, Pak. Innovane Rebon yang bayar Lebon. Dadi Innova Lebon. Tapi nek jo rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah. Menika Pak Sujito Porang. Kenalipun. Iki pinter oncek-oncek lho, Pak. Oh, bener. Tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku tenan. Kau uget-uget sapa ora kenal lho, Pak. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung sak peli-peli. Ngono sebut tambah ili. Ipel-ipel ning luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Sujito. Anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Ding. Lulusan isi kok ya. Nganggo lagu sing sinten niku, ngono ta? Alah, lawas. Hah? Lawas. Dudu, Pak. Sing lagu terkenal apa? Kalimantan ya, apa? Ulun ta, judulnya. Wah, nganggo PP apa lah? Pak Kangko bertanya sama saya, nanti tak jawab. Aja aku kan lho, kan nyapa ora. Kowe iki lho. Aku repot, Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku ro Pak Kangko ya bingung wis ora TikTokan ya, Pak. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya. Kendangane piye? Ya kendangnya biasa lah. Kayak benih niku. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok ayam. Lagi iki. Kaya mben berarti paham ngono. Nggih. Lah entang diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing duwe kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Lah. Apik, Nduk. Urung. Lagi ora malang krikmu ki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya, ya. Sae ora nganggo sungkul tak bayangke sing werna perhurup. Enek sing takokno lho. Pak Kangko lho. Nah, S apa gitu.
Oh iya, bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. Nganggo. Aku geting. Sujito SU. Oh iya. Apa? Lagune sing neno. Terus aku jawab Bar Pak Kanto tekone nang aku. Bar Pak Iya Kanto. iya, gentenan. Yo. Tak belum, ayo. Kok ngarep S. Aku set toh. Aku set lagi pertama. Ya. Oke. Kapan tekoke? Engko sikek tak aku lagi mikir iki lho. S apa? Sungguh sangat luar biasa. Apa? Ulun jadi tambah cinta. J apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. Apa? Ora neko-neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Kenapa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng Tenan, Pak. ora iso. Waktu kon Ancen jumbleng sinden anu aja kon jumbleng ya. Sinden berai kuning ngono. Kok nyai kambang ngono. Sinden kok jumbleng. kuwi mau lak Pak Sujito. Ah. Iya toh, Iya. tenan. Mongko sowane neng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Durenan. Nah, kuwi lho Pak, iki kon nerjemake pinter. Iya, D apa? Do rukun do selamat bahagia. Apa? Apa? Ulun jadi tambah cinta. R apa? Rukun selalu semuanya. Apa? Elok banget durenan. T apa? Durete. Pak, Apa? keliru. Kleru toh? Jadi ora durenan yang durek iki mau. Oh, durenan yo. N apa? Narimo ngepandom semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. N apa? Sahur. Balene N apa? Apa? N apa? Baleni. N apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwija Laras tangan Mbak tangan, Eka betul Mbak tangan Eka. luar biasa. Ngene iki Angel lho. Nyai nembang. kambang ya Jan. Tanpa ada rencana, ada konsep, langsung di panggung. langsung di panggung. Mboten nana Konsep. tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapa. Iya. Wes Pak Pancen- Sito wes Pak Durinan pun. Wes. Pun. Nek urung nek nembang, Pak, nek nembang. Wah, urung, ya. iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahya Kuntadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen Nggih. nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi, kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika Heeh. sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, pengrawite kakong putrine siji Anak tok. wedoke. Wah, iya. Kena nggo kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune?
Engko sak langgam sak dangdut ngono ganti kendange karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mrikono diparingi napa-napa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Oh, tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Ibu Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah. Iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Kok bapak? Pak Gareng. Gareng Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang. Anakku lulus SMA. Lulus SMA langsung saiki melanjutkan. Melanjutkan ning tingkat ora wis nglairke kok Nduk malah. Aduh bisa. Malah ket dadi meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Nggih. Bawani sike. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. bene Iya. Nanonaning. nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, ngomong gak nganggo Pak saru mboten. Ora apa-apa wong tembang iki ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saru niki kok. Terus ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juwarei. Nanung. Pak Sucita mugi manggih bagya mulya. Ya, bacake tembange sing ngendang Nduk Angelia. Mboten dites riyen. Ya entar tesen. Dites. Tes keplakane piye coba? Aku nek ngendang ke dites. Ya coba tesen, arep balas dendam to kowe. Dah dites. Dites. Testing. Tuh testing. Tes. Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhane. Wih mahasiswi lagi lulus ya Anjel ya? Isi Wis lulus Solo. toh? Sarjana seni ya? Isi Wah, luar Solo. biasa. Awakmu ya Wisudane April. Jawabanmu rek eskar ke? Iya. Sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Sono. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, gitu. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye Pak ini? Pak Bambang bubut rambut. Oh bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Oh iya. Bar kenceplung blumbang atau bubutinya. Iya. Iso ya, enak-enak. Tembange apa Kak? Tembange. Iki ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda, Mei rabi. Wah iya. Urung jek urung duwe pacar.
Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nah, nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender. Dender mesti den ditinting kendang. Ya. Iya. Nggih. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang midarang gonku goleki ora krasa esuk nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning hapang. Kekencangan tak rindhik saka kadungan. Sarapi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Tak suwon mbak aja ngecek podang kuning agawe pikirku kuning. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane. Ngabak atiku kagiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Raman hatiku sangsaya ndasra. Bang Duduk. Sangsanani suntik kapuluh benda. Nyokek Mas yo nyokek yo. Esuk awakane ngomah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubang-mubang midarang gonku goleki. Awas do, jegleng do. Ora krasa esuk nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyawang. As. Kleyang tak sawang kok ning hapang. Kekancangan tak rindhik saka kadungan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih. Kae tak suwon mbak aja ngecek podang kuning agawe pikirku komeng. Sleret pireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding slirane. Ora bakal ati kagiwang liyan. Yen Oh. podang andudut ati kepranan. Ora mendung atiku sangsaya ndadrong. Sangsanani suntikan kulut bendo.
Iya, penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kak? Luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Heeh. Miletane napa-napa nggih cetha. Iso kendang. Jam-jamane nggih bergas. Enak pliket-pliket preketek ngono ki enak ngono lho tangan iki. Apa sing pliket? Pliket-plikete tangan dirijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso preketek. Muni kret ya kret. Muni hen ya hen. Tong ya tong muni. Iya. Jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kangkok nek karo gendoke Kak, sae pundi Pak? Dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Oh, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Hati-hati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Iso Iki menek wis kambil. iso nek generasi anyar. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter Pinter nyanyi. nyanyi. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki engko. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa? Sesuk ning soto gading awake dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Siji joget siji Bener, Pak? ngendang. Niki ngendang. Ayo genti. Genti apa? Ayo, Angel genti nembang ini. Nah. Dikira isane ngono nembang anu ngendang tok. Nduk, karo Lan bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk. Lho bapak gareng iki lho. Karo Nek karo bapak pucung iki lho. Ayo. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solekah niki. Solekah saestu. Ki mau saurunge dandan ya saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk-esuk subuhan. Heeh. Heeh, disenggol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim, bukan Disenggol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikelani ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng cocok, cocok. Tak tambahi Pak Kangkok. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to ora percaya. Angel. Nggih. Ya alhamdulillah. Anu solekah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-isini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Gus Wah, apa? Gus anak Kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya, kon ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketesnya gede, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu, kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat ngetes apa. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Dites. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe hafal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing wis aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Nah, Oh ya. nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir, Nduk. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho, Pak iki. Iya. Wis Ah. apik. Engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh, Gareng. ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Ya dicoba to, Pak. Ning ora sah. Dicoba ning ora sah somben lho, Pak. Heeh, Ya, ya. sumben bae. Wektune wis. Lah ki engko lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Lah iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh. Idam Sari. Upama. Sik. Anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. Lah mau piye to? Ngene. Oh. Aja ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Iya. Angel. Boten. Dan ngene ya. Ya, Omong-ono kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Kenapa Dicoba iki berisi? awake, berisi, pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringan. Alah. Bawa obat. Ya. Ya. Reng. Angel acarane joget. Ayo. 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 Karena dimaklumi Pak E. Ngapa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Ah, Beda to? Oh, titipke aku ya nduk ning gone Pak E sik seminggu kok dadi kaya. Ngajarin joget. Oh, iya no Pak. Ya. Miki aja ning kono, miki. Nah. Kok ndak bengong, ndak sejak. Iya, sejak antena. Lah iya.
ora kabel. Nalikane ra ing dalem laman sira wong ayu Soko mati harap bekas lali lakaili tangin aku Luar biasa. Ya, Dayu. Das. Ah, Anake pake ya, anake pake ya. Salam nggo mboke ya, Nduk. Salam ku Ibu. kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu kok. Dhisik cilikane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng. Kandun. Menika wonten mamundhut lumantar WhatsApp ingkang mirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri. Ngaturaken sugeng Raden nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Nah. Ugi Mas Ngadine Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih. Menika badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha dhaup kelawan Mbak Intan Indria. Nah. Dalang Ki Anom Dwija Kangko lakon Banjaran Gatotkaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sik tulisannya cilik banget ya. Nggih. Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe esuk Agustus, heeh. Saking GN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri, nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Nggih. Bapak ngaturi sinten? Butuwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Pak Wiwi mriki. Heeh, karo Mbak Retno Cungbe. Nah, iki. Iki seniore didhisikke aja kasepukuan senior. Senior. Engko sak dhuwure veteran ngono. Yuk, mari berdiri. Yuk, para kanca. Yo, support musik. Oke, Butuwi, Wiwi dan Retno. Hey. Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Terima kasih. Mari presiden yuk berdiri nyanyi sambil menari ulang kanan ulang kiri bukan sampai mati. Mari kemari presiden yuk berdiri nyanyi sambil menari ulang kanan ulang kiri bukan sampai mati. Iki patok bangkrok sinden andalan Dwija Laras Indonesia ya iki Kak. Ingkang senior. Seniore telu iki. Nggih. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenan kok. Ora enek telu iki Pak Kangko enek job ora ditampa kok. Kudu enek telu iki. Wiwi. Ndak, Wi. Wiwi niku made in mriki asli. Pak. Asli kene. Asli. Iya ta, Nduk? Heeh. Tak kira nek Karangasem kono kowe iki. Ya ora. Endi asline ngendi sik kene? Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Gebangan ya kono mau ngliwati, Mas. Oh, Ngliwati. Masuk di Sawinong wis cedak. Oh, Gebangan. Gebangan. Masyaallah. Sumben wayangane ning Dukuh Winong ya. Nggih teng Balai Desa. Oh, nggih. Lek iki wis ngerti to, Butuwi Kurniawati wis ngerti. Oh, pun hafal niki. Oh iya. Tuan Putri ya. Bosku. Nggih, Tuan Putri. Niki bosnya Pak Kangko nggih. Ya. Soale arep gagah kaya ngapa wong duwite sing ngasta buke dadi. Lah iya. Iya. Bose tetep buke. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki kok gagah. Ketok le perkasa no. Nggih. Tenan. Bareng ning omah kleru sithik digetak wong wedok, goblok dadak aku dadi. Dan ya.
Mula monggo lho, ibu-ibu dong getaki anak anu bojone dhewe lho. Buduwi lah nek niki. Iki Mbak Retno Cungpe. Cuk. Hah? Retno Cukpe. Cungpe. Cungpe. Li Cungpe. Li Cuk. Lho kok iki? Kuwi dudu keturunan Jawa asli blasteran. Oh, blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mboke Jawa, bapake Cina. Takono ora percaya. Oh, blasteran to? Heeh. Iki ya blasteran iki. Blasteran apa? Kenalno. Bapake Kuningan, Heeh. mboke Tembogo. Kuwi gamelan dadine. Anak-anak Mbak, pencon. blasteran ya? Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa? Do you speak Java? Little. Sedikit. Little body. Oh, little Apa, body? What little body? Sedikit kadal telepon Odi. Sedikit. Oh, Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit kelebon. Ya. Jadi ki asli blasteran bapake Cina, Bapake ibuke Cina. Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo kayak gitu. cik gitu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Cindo. Cindo ki Cina Indo. Cindo. Oh, cindo Cina sih. Indonesia. Oh, singkatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya Cik, ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh loh, cicimu alaf. Oh, gitu. Cici malah. Aku di jalan dipanggil cicimu alaf gitu. Cicimu Iya, alam. aku Islam dari lahir, Kak. Aku Oh, gitu. Oh iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, Cici. Cindo nek kamane dipanggil Dok gitu gak oleh toh, Mbak? Harus Ci ya. Iya, Ci. Oh, nek Cici. Dok itu gak oleh. Ciduk nanti. Jangan dekat-dekat situ Cici. Cindo. Cici. Bapak marganya apa? Bapak. Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak ori Cina. Lek mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapakmu karo mbokmu iso ketemu kayak anak-anak kowe? Iya lho, Pak. Purwodadi saya ketemu Cina ori lho. Piye? Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama suraganya sendiri. Digendak ya apa? Nah, ditengi ngono. Ning Cina digendak Ya bareng. teno lah, penting penak ngono wis pokoknya. Terus tuwuh lah ciduk sapa mau? Iki Cici, Cici Cici. mualaf ki mau. Kok dijenengne Li Cungpe? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, marga Li. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui. Pak. Oh, bapakmu Cina asli Margali, jenenge Li Cheng Sui. Iso Sui ya? Bisa. Enggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Iso Terus Sui. ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus neng kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? ya, Heeh. mendapat marga P, Pak. P. Heeh. P. Jadi jenenge sapa? Nyang Peju, Pak. Nyang Peju. nyampe ju. Peju. Kaya tahu kenal bocahku ya aku. Jadi Li Jung Pe adalah campuran dari marga Li dan marga P. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono, berarti ki sik saudaramu. Oh, kok iso ngerti? Dan tunggale 5 maju mau ki. Oh, iya, bener. Iya, iya. Sik sak marga, sak marga. Cina ki berarti yo. Berarti aku Koko. Panggil aku Koko ya. Koko. Koko, kamu Koko berok ya. Koko berok. Kok karo Cici. Koko, Cici, lah kamu Cici ya. Yo Ya. Cici walang hati kok beruk bung-bung. Nah iki. Banyuwangen, Pak. Banyuwangen. Cina loh, Pak iki. Cina. Iya. Cina masa Banyuwangen. Oh, bisa. Setidaknya yo Cina dulu, Pak. Memperkenalkan lagunya apa piye? Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo Apa iya? masa langsung Banyuwangen. Iso apa? Alah. Hah? Iso apa ora? Lah marga Li Cheng Suwe nek ora iso nyanyi lecenge ora suwe no, Pak. Suwira tanggapan loh. Tapi kalau Pak Gareng memaksa boleh. Sedikit lah disepil. Iya. Nanti kalau bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Lho, Oke, Deca. Aku Cina sithik we. dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono. Di Boyolali sindene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih sama. Apa dikasih apa? Cawet ya Pak Dengi ya. Ayo. Marga Ini lagunya lagu Cina yang sedih ya, Pak. Iya ya. Cina. Li Cheng Mohon Suwe. iringannya. Li Cheng Suwe. Iringannya pakai apa? Rebab. Pakai
drum aja. Oh, drum. Drum. Aja-aja ki engko takbiran. Ora, ayo coba, yuk. Swacipok yen yemong-mong tan pucing li teng li Line teng-teng. wa kencing Kenceng. wa cencing li teku kwan cincaiku wa caiku limu metu Betul ya. sensenyi mong sensenyi cong li dang dang li tik tak xiong wo le si wang chung fo sensenyi cong cong sensenyi cong cong wo jing si mi li pe song 我真心说，来唱。 Oh, ala lagu letongmu iki to, Pak. Iki cara ngono. Nganggo metenteng barangmu iki to. Lah iya. Lagu Cina letong. Saka lirik menceritakan tentang perjalanan apa, Mbak? Perjalanan dari Cina ke Indonesia. Ngidak letong. Nek kuwi mau perjalanan keluarnya si letong kuwi mau kok. Kok mburine Jenenge bahasa Cina. Iya iya, apik. Yo saiki Jawa, cara Banyuwangen. Banyuwangen nggih. Yo, lagune Loro Sesigar. Yo, coba kaya ngomong diatur ki. Yuk, monggo. Nakut rika lara ati janjine rika nyulayani dua gedhi sing arep kenalan wis kadung ati lara sesigar sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu galyangane ring tricikiwa kembyang mawarti kowe wong liya Waktu kembang bawa mekar jarang hati sandar cinta suci kang sing kabalas koyong sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu cinta suci ring driji kiwa kembyang mawarti kowe wong liya
rasane sewu kelangale ring triji kiwa kelang mawarti kawa wong liya kasih. Ya. Kurang sabaris Mas Gareng. Kiyaten Pak. Ana Mbak Okva, ana Mbak Wanda kelawan Mbak Mayang. Ya aturi jumeneng sisan. Monggo Cak Ayu. Ah, gandeng sindene telu. Ngoten. Lagune ya telu digawe medley. Oh, ngoten Pak. Iya, Nduk. Ngateko. Nah, ya. Hari iki gek kepruk. Ya. Nah, coba. Diwiwiti yang sepisanan nangis.